yen aku mumpul jleng, yen aku ngene panggung. Oh, piye-piye kuwi? Dadi sik ditutuk panggunge. Oh, kan ditutuk panggung sik. Oh, si rok lu. Rodok rene nggonku ora tekan aja dadah. Olah kecejakan. Ini jare ra tekan. Sing ndi to raine? Dhuwur. Heh. Oh, lha kono yo nek ra jute kok. Tak kira gelung. Ndi? Iya. Aja ragu mergo warga kene iki mendina cekelane susu. Wah. Cekelane wis kulina ya. Produk, produk. Sangke okay susu lho, tak aku lewat kene perawan-perawan namane aku kok Mas. Monggo Mas susu. Wong sak kampung. Iki mau kabeh. Pi mau sak urunge tekan kene nyetan sithik kuwi nggone. Nggon apa? Ya bakul susu iki mau. Aku teko kono mau. Keblasuk teko kono aku terus, "Nggo Mas, piro?" Aku ya ngono to. Bon nggih soren-soren 350. Aku lah yang ini lah, itu namanya memupuk dosa. Sing 150 enek ra aku ngono wae. Tuduh, kamu pada cadarnya itu. Hah? Pada cadar bukan? Bukan. Oh, bukan. Cadar apanya enggak pakai cadar? Wah, wajar lho. Bisa aku. Oh, pacar. Bukan. Iki aku. Masa Mas Yusuf kok, Mas Yusuf kok pacare bantar dadu. Masuk. Oh, SMP ya? Iya. Yo yo coba. Sekolah menengah pertama. Sekolah menengah pertama. Tarik diri diki SMP. Sampun mana bisa? Eh, sampun mana pindo? Sampun meh pejah. Sembah nuwun Mbak Elisa. Mas Yusuf pripun kabaripun? Alhamdulillah. Sorry ya tak sambing ngitung dulu. Eh, ya reti aku karang ya bocah ki ya lagi seneng-senenge golek sangu Pakde. Dadi ya
dilumpluk-lumpluk-lumpluk. Dikelumpluk-lumpluk. Kelumpuk-kelumpuk. Ya itu maksudku. Selamat malam Mbak Elisa. Selamat malam. Ketemu ke panggih meneh ya. Macange limbo Mas Yusof. Ki aku ra dhewe lho. Heeh. Halo Tap. Halo. Sehat. Sehat. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Om gareng. Mas Yusof. Sehat, Mas. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sepurane rada watuk pilek ora apa-apa ya. Oh, mboten napa-napa. Ora ketok. Malah kaya entit iki bisa. Kok kaya wis plek gitu ya. Wis kompak ngono siji-sijine. Dap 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 dap. Aku lak jeruk legi. Jeruk legi. Kono ngelebar. Tonggo, tadi wis gawan. Tonggo, Dik. Kanca ngopi, Mbak. Iki nek ora krune Mas Yusof gak ana sing paham. Mas Yusof ki jeruk legi. Aku ki pernah menorehkan noda ning lebak. Pernah kan? Tahu tate, tahu nate. Ya, nate. Dadi iki sing paham. Tate natone. Ora. Menorehkan sejarah. Meninggal cerita menorehkan sejarah sehingga timbullah yang namanya jabang bocah. Olah mekater ya. Ninggal katok olahraga. Iya coba. Ninggal katok olahragane ana tulisane bot. Ana tulisane. Aku kene aku SMP Muhammadiyah. Lebak. Kowe ngerti ora sing tak nodai, sing tak nodai sapa? Ora ready. Tak kenalke. Sendi. Alah, mbok ya gitu ta. Tadi iki cek celebeke, CLBK. CLBK. Cinta lama bersemi kembali. Bersemi kembali. Mulane kok sengsem ketok ya, langsung sumunar cahyane. Tak omongi, aku karo iki patutan siji, kowe ngerti urung? Durung. Ayo tak kandani. Dindi, padhe. Dindi patut damar bapak. Bapak. Eh maju rene. Jaluk pitra. Jaluk pitra. Bodho iki sing bodho. Dipitrahi. Sasi sawal tak ententeni kok. Kanca-kanca ki duwe wong anak do sungkem marang wong tuwa. Kok anakku damar iku ora teko dhewe. Wis tak cepaki blek isine rengginan mongkone. Aja kebangetan to, yo. Maju ujung maju ya mak do neng endi to le tak belehke pitik tak belehke apa-apa kok ora teko nggone pake ala tanpa rupa ki sak perangan badanku ki ana balung ana getih sing tumetesno awakmu lho cabangku omongan njaluk sepura ngono kok bodho ora neng nggone bapak diigohke madhep rene iki bapak aja nangis aja isenta. Nah, lumrah iki nek anak ki nek sasi bodho, sasi sawal ki piye ning wong tuwa. Sungkem. Pangapunten. Sing cetha omongane gitu lho. Sing cetha, sing cetha. Salepatan. Kang Putra. Kang Putra sapa Durmagati apa sapa cetha? Omongane lho, kaya nek Durmagati Damar Tralala. Oh, Damar Tralala. Damar Sangkuria. Damar Tralala. Tresno bapak. Nyuwun pangapunten. Dalem nangis. Iya. Daya kelepatanipun damar tralala. Semono uga bapak okeh lupute kawit cilik bayi cenger ninggalke kowe.
ketemu ana kene jebul kowe isih darahku dagingku dhewe tole Damar sepira gedene nggone bapak lupute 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 luput sepira gedene lupute bapak sepira gede lupute bapak bapak njaluk pangarupamu pangaburamu pak pangaburamu panga pangaburamu pangarupamu pangaburamu alon-alon to pangak pak nga pu ra mu baleni pangarupamu pangaburamu ya le nggih pak pipip simbok ala tanpa rupa cinta pertamaku zaman sekolah nyuwun ngapura kalih mama eh kula kinten riyen nggih ketrucut ya ora ketrucut bisik ya bener juga sih bisik ki ora niat gawe kowe wong niate ki nggih to niate ki ora niat gawe kowe ning wadene tuwuh kowe ya gelem ra gelem tak daku bisik ki mau ngarep persahabatan iya asline gur tak tutal-tutulke lho dhisik ngono ya tak dongake pokoknya dadi bocah sing soleh ya le nadyanto adoh saka bapak awan wengi saben helaan nafas bapak kuwi ana donga kanggone tole Damar tralala supaya manggih kabecikan ya le ya sok ben aja seneng sinden kok ndak lakone kaya bapak ya dirungokne ngendikane ya dirungokne ya dalange barang rungokno ya oke jalo sangu kopi yang ngono lho kula nggih adate fitrah nek bodo niku fitrah paham ning wengi iki bapak lagi golek ya oh lagi golek biasanya sampurna 50 eh biasanya sampurna 50 sampurna 50 engko urung tau udut engko ndak telakmu gatel eh kuwi udute evo padha sampurna lho nah kuwi bae ya ah eh udute sampurna udute ya ngono kuwi lho calcul cul kawer iki lho ora anak kaya sampurna aja nyawang dompete bapak ngeblak iki dhuwit tok abot lho abot to iki krici kabeh kok lho tak kira nek gebokan bol krici kabeh iya alhamdulillah selama kowe tak titip nih ibumu kowe wis tau ngerti dhek satu suruh urung tau ngerti ora usah kok ndak kaget ya iya dereng sapa mae dereng masalah mama utawa simbok kuwi urusane bapak nah ya ngono padake adimu piye lek duwe adi sepurane iki nafkahku yang tertunda luar biasa iki sing mas, silaturahmi tanggal 17 sing neng Ponorogo Damar karo kae rasah melu tapi ya ngene iki suwe-suwe melarat aku mas aku kirene arek golek mas lho ora apa-apa lho sampeyan ngompor-ngompor ya nyetak kemiskinan gua aku kok mas ora lho ora lho ayo karo anak kok tak bete bapak anak to iya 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 mbok disayang sik to anak e gila dhewe engko gek wudu ping 7 ya le semelang nek kadasen kowe engko melang ana wes anakku orang ngira ndek mben dase sak tokolan lho lahir iki kok saiki iso gedhe semono malah saiki nganggo helm sesak lho orang ngira nek urip lho dhisik kok biyen lobo piye kuwi dhisik kan ganti jeneng ki wis ping 3 kuwi nampian apa jenenge Jumali oh langgar anget panas step neng gone wong tuwa kon bali jenenge aja Jumali diwali dadi Limaju akhire mari ning mlakune ngene Damar kuwi dhisik mergo ya Limaju akhire karo mboke tole iki pake mbok diganti wae sing apik ganti Damar urip sayahe ning alhamdulillah ganti jeneng pengen telu ya Mas Yusuf kula niku nek panggil Mas Yusuf sak rombongan keluarga dhewe Mas yo tangga dhewe pokoke titip ya Mas nyun tulung niki semah kula bojo kula aja nganti di pecat
Sampean tokne mawon mongke lak mecati dhewe, Mas. Maksudnya nek wis ora krasan lak pamit karepe dhewe. Awet umur ya, Dik. Pokoke aja lali katok training SMP Muhammadiyah disimpen ya. Kenanganku karo Damar. Warisan yo mbok apa ngono kuwi lemah popo katok training bangga. Kuwi wis suwek nggon lakang dijondomi kok. Nggih trimo pujenengan nggih. Katok training siji ku nggih tesih disimpen. Janjane nggih mboten. Wis tak nggo lap. Syukur lah. Malah mbok nggo lap, padahal katokmu malah tak jeneng tak nggo figura lho. Tak kakeke figura lho. Enek bordire kupu kae tak bordir ning figura lho kae. Kok malah kenang-kenangan kok malah dinggo lap. Kaya langsung isin yo tenan. Bordire kupu kaya ceritanya lah aku disik ki mulut utuh Damar ki lah ono kronologi ini tadi. Aku seneng karo kene pas derek ke bapak Mas Yusuf. Lah jenenge wong gandrung ki kalau mongsoni seorang ngemu papan gon sak gaduhe konangan rohansip grup yoan nganggo katok yo sak kecekele lah kono sing nganggo katok ku SMP Muhammadiyah kuwi. Aku kleru nganggo katok e kono. Aku kroso-kroso ki tak nggo mlayu korape nak teng kersil lah tak tiri waduh lah nek berdiri kuwi lho Dik kisahe kuwi njedul njedul lah seorang Damar Damar tralala ijole katok training ngatur iki kula nuwun sik kula nuwun ora kok kula nuwun tok katur warga sing apik to Pak De sing apik to kula nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sungkem bekti kula dateng para sepuh pini sepuh gi sesepuh sedaya ingkang mapan wonten ing dusun Kemiri Kebu. Miri Kebu. Kemiri Kebu. Kemiri Kebu. Kemiri Kebu. Kebu. Kemiri Kebu wae gedene sampeyan entae pungkon liar ya. Miri Kebu. Miri apa kemiri to, Pak? Pakai ke enggak? Oh, Kemiri Kebu. Miri Kebu. Oh, miri aja, Miri Kebu. Malik gini pun katur ingkang mengkugati. Nggih. Mbah Muji. Mbah Muji. Mbah Muji. Niko Mbah Muji bener apa mau ngeluari nadar kagungan punagi awit Mbah Muji kalau rumiyin menika gerah lajeng kagungan raos pangraos sok nek aku pinaringan sehat aku arep nanggap Mas Yusuf gendo Elisa karo bapak Damar tralala wong iki kelakon mula niki kersane afdol Mas Yusuf nyuwun pangapunten nika sarana kangge ngluwari nadar sak ubo rampenipun saking panitia kula suwun dipun asta dateng panggung mriki sumangga supaya dipun sekseni upat luaripun dipun asta wonten panggung kersanipun dipun sekseni sedulur ingkang kados mekaten kathahipun mekaten nggih Mas Yusuf leres tutuk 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 izin Mas Yusuf badhe matur kalih para tamu nyun idi palilahipun nyun pangapunten monggo monggo Bapak Ibu para tamu kakung putri ugi sedaya para pamriksa ingkang wonten ing halaman menika ugi ingkang mriksani lumantar media sosial saya wonten YouTube menapa aplikasi sanesipun apa TikTok oh ora live TikTok semule sing bigo ya eh iki sing nek mriksani lumantar YouTube. Oh, heeh. Nggih. Menika Mbah anu pundi, Mbah? Mbah Muji. Mbah Muji. Lah sing iki penting. Lah sing arep diwari niki kok. Mbah Muji supaya syuting di sini. Iki Mbah Muji sing penting niki. Nggih. Pundi, Mbah?
Mbah Muji. Minggah bepanggungan. Tindak panggung Mbah Muji. Ana kinjenge menang lho. Wah, kinjeng apa? Kamera gitu drone. Niku drone Mas. Oh, drone. Saking dak sanes kinjeng. Kayak kok kinjeng ae. Sok dolan ning kutho to Mas, nak niku. Damar, Pak Lek sok dijak dolan le. Pak Lek. Anu. Adik, adik. Mangga Mbah Muji. Indak mriki. Iya, alhamdulillah. Nggih, mangga pinarak mriki. Bapak Ibu, nyuwun pasaksenipun saking sedaya para tamu lan pamriksa sedaya, estu kala rumiyin Mbah Muji menika nandang gerah. Yeah. Sampun dipun upadi syarat sarana amrih sehatipun, namung kados-kados radi rekaos. Lajeng Mbah Muji kagungan pangraos, nek Gusti Allah ngijabahi aku pinaringan sehat awet momong mawet momong anak lan putu, sok aku arep ngundang Mas Yusuf Ansor Genduk Elisa karo Gareng Tralala. Dalu punika Bapak Ibu sedaya para tamu para pamriksa pinangka seksinipun nyuwun pasaksenipun sampun luar menapa ingkang dados punaginipun Mbah Muji. Muji, mboten wonten malih dewa ingkang mutangaken jalma ingkang kepotangan. Dalu punika kula Dek Elisa Wimbuh Mas Yusuf Ansor sampun saged sowan mriki nuhoni ngluwari menapa ingkang dados punaginipun. Sah sampurna katampen mangke gangsaran nggih sedulur kula. Nggih. Mbah Muji menika ingkang menika Genduk Elisa sliramu sing iki. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar. Iki disebar, disebar. Sehat ya Mbah. Ora entuk lara meneh. Engko nek lara ndak repot nanggap meneh. Nggih. Entuk lara. Nggih. Pokoke amin. Yoswane pinten Mbah sak menika? 64. 64. Paling panjang yoswa sehat. Cita-citane napa? Panjang umur. Awet momong anak putu di usia 64 pipise jek lancar. Masih. Mergo selalu minum susu kambing Etawa. Mereke Misu. Ngake sik rene yo. Ji rene anu Mbah anu. Yo ra janji-janji Mbah Mbah. Simbah kok yo. Awet sehat. Awet sehat. Awet gagah. Amin. Awet momong, awet nunggoni anak lan putu-putu. Amin. Awet nyekseni anak lan putu nemai zaman kemakmuran. Amin. Rezekine kathah berkah barokah. Ngalor ngidul ngetan ngulon tansah pinayungan dening Gusti. Ngalor ngidul ngetan ngulon tansah pinaringan keselamatan. Amin. Sak dun sak turune Mbah Muji pinaringan selamat dunyane, selamat akhirate. Amin. Amin. Allahumma amin. Sah nggih. Wingi kula wonten Madiun ndongakne ngeten iki terus langsung sing duwe sing kula dongake langsung 500.000 ngeten. Ten Madiun Mas wingi Mas. Ten Madiun. Tuwas ora tak elekke mau Mbah Muji tak kon ngatos-atos. Lho mak mawon. Nggih. Sing penting pipise lancar. Eh, dereng nyanyi dereng jare. Ngersake apa nduk? Nggih niku wong sampun ditulis kok. Wis ditulis. Nggih, ini tadi minta pepeling telepon lajeng kan sinom nyama. Terus iki iso kabeh banget lek gareng. Nggih. Sugeng dalu Mbak Cangik kula saking Bapak Ponidi nderek titip mugi kakang kula sampun saged nglipur para warga lan Kang Muji dipun maringi kesehatan sak alaminipun. Amin. Amin. Nyuwun gubung asmara diwaca di
pinangani siji-siji ya lek garing ya. Nggih nggih. Saya dari karyawan-karyawati pengolahan susu kambing CV Umske mengucapkan banyak terima kasih yang pada malam hari ini mengadakan pagelaran wayang kulit untuk menghibur semua warga, dan saya juga mengucapkan terima kasih. Semoga pengolahan susu kambing CV Umske tetap jaya. Saya minta lagu Lintang Asmara. Wah, kinjenge ya. Saran. Kok desa banget toh kita. Ora ndek, aku malah duwe ngono kuwi kok. Masa duwe ngono kuwi anggerawan tak puasang mulih ngukuti kumbahan ngono wong-wong. Elok men ya. Kok ono wong ngukuti. Untung gak mau. Untung ora golek kamar mandi sing ora ono kendenge. Enggak boleh, Pak. Kulo ndek drone beriman kok, Pak. Iya. Dari pemuda-pemudi Kemiri Kebumi mengucapkan terima kasih atas bantuannya sehingga dapat terselenggara acara wayangan pada malam hari ini. Kami juga mengucapkan terima kasih kepada semua pihak yang telah membantu kegiatan malam hari ini sehingga dapat berjalan dengan lancar dan kompak selalu. Amin. Amin. Kami juga mengucapkan terima kasih pada Linmas yang telah membantu dalam kesuksesan acara malam hari ini, juga kepada komunitas relawan Lereng Merapi dari Freecom yang sudah membantu. Dan dalam suksesnya acara malam hari ini, saya minta podang kuning dipun bawani matur nuwun ya. Nah, terus saking waspendi ngaturaken agunging panuwun dhateng Mas Yusuf sak kru sampun minangkani panuwun kula sak keluarga. Mugi-mugi pengulan susu kambing CV Umske supados paring lancar ngrembaka saged ngurakapi dhateng keluarga sumrambapipun dumateng sedaya warga masyarakat ing padukan Kemiri Kebo kisah kiwa tengenipun kanthi menika kula nyuwun lali janjine matur sembah nuwun. Amin. Amin. Derek sekedhik support kabudayan saking kula Mas Sakatirta Gemilang nyuwun gugur gunung matur nuwun. Nah, request caping gunung reokan saking Mbah Slamet Balong Bimo Martani, salam budaya lestari budayaku. Siap, Mas. Amin. Saking Pak Haji Saidi kalian Ibu Ajah Tinem nyuwun gubuk asmoro kalian caping gunung. Selamat untuk CV Umske ke-12, semoga sukses selalu. Amin. Matur sembah nuwun. Dari Pak Bagus Jeporo nyuwun tembang jenang kula Sideman kali Lintang Asmoro. Wah, niki wau kula itungi lagune 20, Mas. Heeh, Pak. Niki nanggap wayang apa nanggap campur sari iki ya. Saking okehe Mas, saking sak saking okehe sing tresno. Nggih mengke raketan pira-pira kabeh diaturke. Nggih. Kabeh ya ora sedeng no. Sedeng ora sedeng. Ya kene ora sedeng ning gero-goro-goro ya. Ya sedeng perkara lakon ben dipikir Mas Dalang. Iya. Kok nek ora rampung ya kanca-kanca pengrawit ki mulih sesuk Mas Dalang rene cerita wayange dhewe. Diring kaset ngono. Ya ora ngono. Ora etok ya Mas ya. Ora gak boleh. Sak sepaket. Sepaket. Minangkani simbah dulu. Tadi yang apa ya? Pepeling apa yang sino sama apa yang apa? Buat simbah muji. Pepeling. Ya. Pepeling Cahayu. Oke. Ya. Oke, pepeling. Minum susu tadi ya. Pon. Susu mi. Mi suka minum susu kambing. Mi suka. Semua pasti suka. Semua pasti suka. Iya, kene kabeh pembuat susu kambing. Mayoritas masyarakat ini pembuat susu. Iya, tapi oleh rasa curiga susune ra campuri kentel-kentel kabeh. Heeh. Sik sik. Apa? Bokong dilumahke nek ngomong digenahke. Susune. Blokong. Paribasane lho Mas. Bokong dilumahke. Ya ora apa-apa. Nek ngomong digenah. Blawong dilumahke. Oh ya kuwi. Nek aku kleru benerno Mas. Aku sok nglumahke bokong benerno. Kalau pilih susu biasa itu kan sering dicampur. Nek kene aja curiga, nek kene cetok kentel-kentel kabeh. Susu. Kentel. Bukan kentel. Kentel. Tapi kentel ya. Kentel. Bukan kentel, kentel. Ayo kentel. Di sini itu susunya kentel, kentel. Bukan kentel, kentel. Ya iya iya. Hei, aja bulan balik ini. Kentel, kentel. Kentel, kentel. Kok ndak krungune? Nggonmu dik kentel. Nah,
Ya mas jajal toh, dah nyoba toh, suka seger. Enak banget ya. Langsung biar segar. Minum susu kambing, luar biasa. Seko pengolahan, seko peternakan, tekan pengolahan, tekan dadi susu nih. Jadi ojo ragu, mergo warga kene iki mentino cekelane susu. Wah. Cekelane wis kulina ya. Produk. Sangke okay, susu lho, tak aku lewat kene perawan-perawan namane aku kok Mas. Monggo Mas, susu. Wong sak kampung. Iki mau kabeh. Pi mau sak urunge tekan kene nyetan sithik kuwi nggone. Nggon apa? Ya bakul susu iki mau. Aku teko kono mau. Keblasuk teko kono aku terus, "Nggo Mas, piro?" Aku ya ngono to. Bon nggih soren-soren 350. Aku lak yo ngene lah, itu namanya memupuk dosa. Sing 150 enek ra aku ngono. Kamu ditawari susu 150, aku yeah. Main ditawari bapak-bapak kabeh. Kene Mbak mampir kene, salahe gede-gede. Salahe bapak-bapak kene piye? Mau gede-gede tur wae membur. Kolang kalinge. Apa kuwi isine salah? Salah Pak itu. Salah itu isine kentos dudu kolang kali. Iya kuwi apa jenenge? Kentos. Kentos. Ya. Kentos ora kentos. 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 Kene kan daerah sini terkenal salah ya Pak. Oh, salah gede-gede. Langsung mbok cekel salah. Cekel salah tak emplok. Pas kowe nyekel salah perasaanmu piye? Aku ya rasane gek rasa gede ya seneng mongko katiku ceto pengen tak gowo mule. Anu ngomongnya alon aja digawe ladrang wae dik. Apa ketawang aja koplo ketawang. Aku nyekel. Aku merem darah sakit dulu. Rasane koyo gede langsung tak gegem. Gedel. Kaya kaya apa? Gedel iki. Gede. Gedel iki nek nggonku ini gedel. Besar, besar om, besar. Gede. Gede. Langsung tak gegem. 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 Ora gegem. Tak lebok ke. Lep. Dipangan. Ertama mbok cekel. Begitu ketok. Ketok gede. Tak gegem. Gegem. Terus tak lebok ke. Lebok ke. Tak gawa mule. Oh, gawa mule. Pikirmu apa sih? Kak klimaks. Gawa mule kak. Gawa mule ya. Pancen salahe hebat super. Yo super wis tak rasakne. Minangane lagu. Kamu gowo muleh ya tadi. Eh nggih. Minangane lagu. Siap. Leng rembug salah mengko meneh. Iya. Oh ndak. Iki anggih bawa apa langsung? Langsung mau. Nggih, monggo tak tak. Iya. Mas Mojo. Iki apa salahku? Iya. Salahe titip, guys. Pakai bawa Mas, kagem bawa. Langsung tak tak kok. Ya.
eling pun diaturake. Yo. Tembang klangenan Mbah Kakung. Nggih, menika pepeling Mbah Muji. Mbah Muji. Nggih. Wis diaturke dengan cantiknya bersama Mbak Elisa. Kalian Carus. Tralala papake damar. Iya. Nek cara nggon aku kono ora ana basa Gunung Kidul lho. Lah kuwi di singkat-singkat ditumpuk-tumpuk. Oh, contone Mas. Nah, jenenge Mbak Elisa ya. Lede sidi ada, odur kadar odus, ada lada sodo. Angel wi. Lede. Elisa Urkaros Alaso. Disingkat Lede sidi ada. Lede. Paleni alon-alon. Lede. Sidi ada. Ada kadar odus. Kadal barang. Ayo adal kadar odus. Adal kadar odus. Apa alaso adalah lada sodo. Adalah lada sodo. Paling nono iso ra pate. Sumpah iso no ilatku malah kelaleken ngene iki. Adalah lada duru, alas ala lada lalu dudu, alas ala lada dadu, alas ala lada dudu. Nek gareng tralala iki gada redeng. Nek umpama gareng tralala Mas nek Gunung Kidul apa Mas? Ya gada redeng, gareng. Gada redeng kuwi gareng. Gareng. Nek tralala, tradalada lada. Pun tepangaken kula gada redeng tadaralala piye wau tadaralada nek bojoku Mas bojoku tadarnidi dadi tadarnidi tadarnidi gararada damararararara oh iso dicengkok-cengkok. Dicengkok-cengkok tambah darah-darah. Malah dadi ora kenal jenenge dhewe kaya ngono. Ki ana napa lho. Oh napa lho. Nggih. Diwaca. Oh iki nggo pagareng kok ya coba. Oh aku ya. Monggo Mas Gadareng. Gadareng, tradalada-lada. Oke Mas, iya sasa susuk. Yuso. Yudusu dudu dufu. Kepatak. Kepada kepada Mas Yusuf Sogok Pesinden. Soho. Mas Yusuf Soho Pesinden. Pak Muji nyuwun Sri Huning. Bonus di dalam untuk Mas Gareng. Dit. Kotuku mari. Anang isore sing lengkap sing komplit. Lagi sing cilik ki rambok waca. Ndi. Ki ngesor ki ya tulisan. Ora ding ora. Ono ora dinge parang. Oh. Kok dusak dhewe ndono lho. Tulisane lho. Lah engko tuku mari lho Mas. Engko Mas Gareng. Ya wis ngono lah kuwi tuku. Tulisane lho. Piye? Dinggo Mas Gareng kok tuku mari ning kon pojok ono tulisane. Ora ding. Ora wacane to Mas, lu enek gambare kambing, enek gambare kambing. Kambinge enek ra kambinge? Kambinge enek ra? Oh lah. Enek kambinge ora? Ora ana. Berarti wis menggok kambinge. Ah ora ana ku lho. Wah, wis ya. Kambinge menggok parang. Endi ana kambing menggok parang? Nggih minangkan istungkal bokos tunggal mau pepeling sampun. Neng di weduse. Ilah. Mega iki mau weduse. Neng gone sapa? Ya sus. Wis. Kok ndak tau rasane aku tekan Mas. Ora aku ora tau ngrasani. Gur tak siarke masjid tok Mas. Kok ndak medun wae. Wong ki aja seneng jek rezekine liyan to. Oh. 500 kok gur 300 iki apa? Isih. Iki carane iki nyicil ya lek ya. Tulisane nyicil ku lho Renek. Lah biasane iki ngono, mau ngendika Mbah Muji dhewe ngendika, mengko lajeng anu apa pamundutan ning nyicil riyen iki Kang Salat kula cicil 300. Iki kok dadi kira ndremis golek dhuwit keuangan sapa keuangan? Lah kono ta nomor lurus kok kono no. Sing ndi? Iki nek nggon ngene. Tadarnidi. Heeh. Heeh. Dek ya. Nggo salin ya. Engko didum, engko didum. Kok katok kuwi lho trenenge ben diganti. Nanti didum Mas. Dadi entuk lagi nek entuk rezeki ora tau tak pek dhewe. Engko didum, perkara wing kok nek tambane ya disyukuri wae dene ora enek kon ben rata ya engko tukokne kecap nggo rauh bareng ngono. Awet ya, Mas. Nah, Uya Anung. Uya Anung. Apa kuwi? Ayo. Ayo, ayo ki piye, Mas?
Oya ono ki ayo. Oya ono Dik. Oya ono ki ayo. Iya ono. Dipinangkani ki mau bar-bar kuwi apa Sri Uning terus ono Gubuk Asmara iku Sri Uning dipinangkani sik. Nggih sintene kathah niki napa mboten diajak Maceng. Lek gadah redeng kon milih. Ayo gadar. Gadar redeng milih. Milih. Sri Uning ta niki? Iya. Sing endi Pak iki? Sing niki sik wae Mas, gak Ratu Meris kok kene sik kok gak terus rono. Oh iya. Oh, kok teko ngene tara diri-diri iki mandeg. Lah kok nek semene tekan kono lah tara diri-diri sedeng wis senden ngorok ngentut ngeces ngene. Ih, sekok kene sik tara diri di kamu. Sia-sia banget sih sama tara diri. Kamu dulu. Rendo, asmane sapa? Cahyu. Ayo ben perkenalan dhewe. Yo. Nek iki nek ketok seragame beda dhewe ora ana kempang-kempange iki. Anyar. Ya, kula Cindy. Oh, Cindy. Pas sini tengah kene, Mas Cindy. Ya masih baru di sini. Baru ya. Oh, iya. Badarudu. Badarudu. Kamu pada cadarnya itu. Hah? Pada cadar bukan? Bukan. Oh, bukan. Cadar apanya enggak pakai cadar? Wah, wah, siar lo. Bisa aku. Oh pacar, bukan. Iki aku. Masa Mas Yusuf kok, Mas Yusuf kok pacare Bandar Dadu. Maksudnya Bandar Rudu baru, Bandar Dadu. Bandar Dadu apa Bandar Rudu? Bandar Rudu. Pengku yang gerane sok ngene iki lho. Bandar Rudu. Mas Indi. Asale pundi? Pontelo. Oh Ponjo. Gunung Kidul ya. Saniki umure pinten? 14. Oh kawan belas, masih kecil. Sekolah neng ngendi, Nduk? 4 Ponjong. Nang sekolahan SMA apa? SMA apa SMP? SMP. SMP 4 Ponjong. Ya. Katanya training ya SMP 4 Ponjong. SMP 4 Ponjong. Tapi kan Muhammadiyah sing mau. Nah, aku negeri. Oh, negeri. SMP negeri 4 Ponjong. Ini karena kamu Bandar Rudu, kamu berhak memilih lagu rata nganu sing ngene. Sri Uning sakit. Oh, ngene apa mau ada Gubuk Asmara juga. Ya, oh, Gubuk Asmara. Gubuk. Lah yo. Kuwi mau kan nek sapa jenengmu sapa? Cindy. Cindy lah dadi Bandar Rudu. Gubuk dadi Gubuk. Gubuk ya gudu bodoh. Lah iya kuwi. Karep-karep rono kuwi, Mas. Atas motor rodo. Nah, kadasen kuwi. Ya, di bawah nih ya. Niki di bawah nih. Ya, dong. Biar unjuk kebolehan. Oh iya. Masih SMP ya? Iya. Ya, ya, coba. Sekolah menengah pertama. Tarik diri dik ya SMP. Sampun mana bisa? Ya, sampun mana pindho. Sampun meh pejah. Aja ngono kuwi melas lho, Mas. Ya siapa? Pejah kuwi ora kudu. Pejah kuwi ora kudu nyawa. Lah, napa? Pejah eleke, pejah sukertane gergari tuwuh becik apike. Le menggoke pinter. Tak dari di. Kada redeng, emang kada redeng sih. Luar biasa kamu kada redeng. Tak dari. Wis ngono wae terus genah gareng mek iki arek gareng asli. Yo. Ngaduh. Nyengar-nyengar. Nyengkar nyengkur. Kada kudus. Kayak malah iso basa ngono kuwi dolan kok. Malah iso ya. Iya. Bisa lho, Pak. Sudu. Oh, wedus, wedus, wedus. Wedus, wedus malah. Wedus ta. Wedok ayu, wedok ayu wedus. Ada sudu wis anung. Adus urusun ono urusun monoro. Anu Mas, aku tak melu dalang wartoyo eh mumet aku. Wis mumet aku. Budur rudus. Ngelis. Lidung setrum.
kemutan lelambahan kangka huri monggo njenengan terusan mandi terus ngopo mandi terus lha aku nyawang kowe keter kok keter niku napa keter wingi ngantek ora sempat kok iso nyawang kowe lurung rampung-rampung wis wong kok kaya bener rudus apa mas apa baru kapur barus lho kapur barus wangine wangi kaya kapur barus lho mas ini padha ke lemari wae kaya kapur barus iki lha iya ya tak barengi yo. Iya yuk. 1, 2, 3 Kresno tulus nadian nengku bekas moro. Yeah. Yes, sampun. Yang dua. Iki lah aku bawa. Oh iya. Oh, wedus. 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 Budu cada-cada sudu. Nak mau wedok ayu diarani nak wedok ayu. Nak ape diarani? Wedus. Nak elek? Lebus. Pakok lebus. Iya, yes, pakai ayu. Ya. Sri Uning, Dek. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Wah. Sungkem, sungkem ndak sungkem. Karena pikirannya tadar nidi terus. Bapak kilap, Dek. Yen liwat aku kelingan. Yeah.
honor lah darat gas. Yatin le, nyenggai kan? Yatin, yatin, bu yatin. Iya. Kile ngepos lah kemengi lo dek. Iki cek suwe mas. Terus ben biar ben dikak banyu keras wae gue. Apa tinggal larisan kono sih? Tinggal turu sih. Catatan saat jroning ati. Ada tudur nudur nudur ya. Ya ya sekali. Dudulu dudulu. Dudulu dudulu. Dudul maksudnya. Mbak siapa dek mau asma? Cindy. Cindy. SMP. Kelas berapa tadi? Kelas 2. Wah kelas SMP kelas loro semene. Pinter. SMA kelas 1 nguyoi gurune ini. Weh. Ojo jujur jujur banget toh. Deh deh deh. Wis pokoke kerasan ya melu Mas Dalang Yusuf nggih. Kerasan. Ya seneng kan seneng kan rasane. Seneng karo krune apa seneng ro dalange apa seneng karo uga aku uga aku. Kok jongok iki aku video call karo wong omah. Oh. Lah ngono lah. Karo mbahe wedok. Mbahe wedok. Mbah Siti Liti Siti. Sampun. Niku mau Mas, sampun dipun tembangaken genduk. Gubuk asmara sudah. Gubuk asmara. Ya, Mbak Cindy. Ayo, milih lagi silakan. Yo. Sri Uneng isih wonten. Wisa Tresno juga ada dari Bu Sri Temanggu. Wis kabeh diaturke Mas. Dikasih apa tadi yang duet itu Lintang Asmara. Padhe Karing bisa nyuara. Oh, bisa. Ayo kita duet gitu ya. Lintang Asmara. Lintang Asmara. Siap, nek mau nyanyi kabeh lagu aku apal. Iya, tadi ada permintaan kan Lintang Asmara ya. Oh ya ada. Boleh ya. Oke. Okay. Pak Lintang Asmara tak nyanyike. Loh, tapi niki iringane tetep gamelan. Loh iya. Oke. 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 Siap. Ansor laras. Kerok ra masalah toh? Oh, tidak masalah, Dik. Tidak masalah. Sing penting susu kok. Wis dimimiki susu mi Misuka. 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 Ya. Seneng Jepang Misuka. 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 Kok Jepang ya Mas? Jepang. Nah, pacare Damar ki ya Jepang Mas. Weh. Jenenge sapa? Amy. Tuh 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 tuh. Apa ya kayak aku lali jenenge. Sapa? Kok Miyako? Miyako sing go adang kuwi. Sapa? Miyabi. Sanswi Mas. Oh. Sanswi. Tak pikir pacare Sanswi. Heeh. Sanswi Mas Sanswi. Oleh sabon iku. Ya nyat senenge sabun cah kok. Pola marmar. Iki mau nggo tuku kuwi ta? Oh, berarti pacare sabun. Lintang Asmara ya, Lintang Asmara. Heeh. Mangga. Sulah
Mi kaya langsung rono. Wong lanang direwangi kaya ini tegel mangan koyone to kowe iki ya. Mi tarini. Tadarnidi. Tadarnidi, wah intermeso niki wau lintang asmara we mimik dulu. Ya. Ki aku tak karo menampilkan sinden-sinden yang ada Mbak Yadantidi. Ada Mbak Nidi Gaden. Yadantidi Gaden. Lagi Vidiada. Vidiada Yodogada. Yodogada. Tertidiada, Tadarnidi, Lidiada. Iki penontonnya mumet kabeh lho sih. Mumet. Kada mikir lho iki. Panggil saja semuanya dadah. Kita pilih 2 apa 3 apa 4? Oh ya, Sri Uning. Dua sekalian saja. Pilih 2 yang Mbak, menang. Iya dan Didi. Mbak Iya dan Didi. Sama Mbak Maksudnya Yanti, alahannya Mbak Yanti. Oke, Yanti itu Yanti. Yan dan Didit, ya Yanti. Piye, piye? Yanti mau apa? Ya dan Didi. Yan dan Didi. Lah iya, Yan dan Didi. Yan dan Didi. Kupingku ketok sing kleru. Kupingku anggere nang ngene. Mbak Ya dan Didi sama Mbak Vidiada. Vidiada. Ya hati-hati lho nek karo Vidiada iki rada galak lho. Sing mana? Yang itu, wah, itu tadi, wes. Oh. Jae wes ungkeman di sini. Mbak Fia. Lho. Mbak Fia patuk. Pacari. Pacari anakku Damar. Mm-mm. Lah zaman kowe tak video call kae kok karo wong e cendek semiran abang iki lho. Ayo, eh aja gawe ontran-ontran lho, aja gawe perkara lho. Tapi gue. Zahara. Zahara. Sing mana ini? Mbak Ya dan Tibi, Mbak Yanti sama Yanti. Mbak Via. Nomor loro karo nomor 4. Heeh. Oke. Ayo. Ya tuh rene tuh. Hah? Tuh. Oh, tuh iki sapa? Mantu. Oh. Iya. Nah, iki Mas Juang. Oh,
ngulak langsung kaya Dursasana to kae. Manungsa warta njong wani. Sing iki lah Mbak Yanti. Ya aku wis kenal. Wis kenal. Iki bener kowe calon mantuku. Lah nggih to, Bapak pripun to? Wis seneng tenan karo anakku Damar. Nggih. Seneng banget aku. Sing mbok senengi kok Damar iki apane? Lho gagah gedhe dhuwur kaya ngono lho. Ya genah anake gareng tralalalala kaya. Bangga gedhe dhuwur. Ya Allah, Mas Damar. Lah yo wong ora galak. Aja galak ya nek karo. Mboten kok. Kae krungu mercon wis semaput kae. Oh lah nggih. Mboten kula mboten galak kok. Wong kae tanggane nutup lawang ngono wonge ndelik wedi kok ngono. Kae jenggo kirike dibeleh kok. Kae karo aku kok, Mas. Oh lah fulane papae. Aku ngewaki kok kae. Iya. Lagune wonten Caping Gunung napa? Sriuning. Caping Gunung sing ada Sriuning sing ada. Sriuning. Heeh. Mangga ya. Sriuning. Di apa Caping Gunung apa Sriuning apike? Ndere. Lho manut. Caping Gunung mangkat, Sriuning gelem. Caping Gunung, heeh. Caping Gunung. Niki ngangge jenggleng mboten? Pake jenglenge manut kula napa manut dalange? Manut bintang tamu. Oke. Saben bengi Damar atur sopipi, anu posisi. Sopipi. Posisi. Pokoknya aku mumbul jenggleng, nah aku urung mumbul urung di jenggleng. Aturannya lah apa mas? Iya. Mas, aturannya ngatur nggih mas? Iya. Yeah, oke. Okay. Kowe rada ini tuh mantu. Aturannya nek. Seneng ke to pak mantu semene iki? Lho lah iya no, kan aku iso nyuli kowe. Sebelum kamu nyuli. Lho, manggone kan neng kene iki. Nggih. Ora cemburu lho Mas Damar. Iki hake bapak. Ya, sing dhuwur kene lokasi kene. Bapak. Kue ngantek subuh kenong dilatono lho iki menangi bapak bagiane bapak dek sampean sing bawa bapak sing jenggleng oh iya sing ngrasake anak-anak ya ngono okay. Ada ya Du saben bengi dan Didi. Aduh, Didi kadet. Ya dan Didi. Ada kudu Didi kadet. Didi kadet. Jingkat. Jingkat iki Didi kadet. Nggih. Lah ya bener ta? Lah ya Didi kadet. Aku ki rumangsa kaya nek alam lain to iki aku. Iki bahasa alien. Sawang iki tek kaya nek negara ngendi ngono aku. Jidikadat ini jingkat jingkat ada kodun jidikadat jidikadat ini jingkat judul ini apa? judul jidikadat jingkat nah kok mau jodol lurung? Wes jodol lurung? Dereng lurung kroso? Dereng kamu kena peng telu kono peng siji kok nek lagi gampang kok kroso nek via mboten oh peka ini dablek dalalala kok mantuku apa kok piye oh ngonek kewe ku apok seni bapakku malang rek kowe malang rek muni sabar aja sok kaya ngono kuwi kowe apa iki tanganku kuwi iki apa iki tak wakili kowe aja sok kaya ngono kuwi kowe ngelarani hatiku enti aja orang sikup lah wes tak tunjuk aja nih pak esek ya leya yen memaja mengkaro
yen aku mumbul jleng, yen aku ngene panggung. Oh, piye-piye kuwi? Dadi sik dituthuk panggunge. Oh, kan nutup panggung sik. Oh, si rok lu. Oh. Wong baru wong baru. Panggung dileng ini. Ya ya. Ini panggung, panggung. Ini jleng. Dile iki. Iya ya, adil. Jarar jikat ikatan, apa? Jikat mau apa? Jijing kadet. Jijing kadet. Kembang. Dileng-eleng mah. Apik banget ya? Apik gon mule. Seso tak nanggap. Guno. Rodok rene gon kurang tekan aja dadah. Olah kecedak. Ini jare ra tekan. Sing ndi to ora ini? Dhuwur. Heh. Ora kono yo nek ra jute kok. Tak kira gelung. Di. Iya. Rodok todok. Rantok. Eh? Rantok. Rodong todok iki. Rodong todok rantok. Oh, rodong todok iki rantok. Ya, dhewe sih. Ngapunten Pak Ajeng kula guwak. Aja aja tak nggone idep. Ah, aja aja. Idep kok ngriting. Masa lek kan api, idep iku kudu melentik-lentik ngono. Masa wong kudu idep. Tukune nang toko tumbas idep cap jempol ngono. Dadi apa kuwi engko? Ben ketemu kancane meneh. Oh. Ya iya. Ben tukul neh. Dilahirkan kembali. Rodorodok. Rodon todok. Rodon todok. Cita. Bareng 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 ya manut aku ya Mas ya. Geblak menak Mas Kendang ngambek ngadem bedek ngadak adan bedok ngadem bedek ngadem bedek ngadem bedek ngambek Mas Kendang. Kesenian apa? Aduh, aduh. Kono semangat tok tekan kene kletek-kletek. Panas, panas dingin. Udan. Panas udan ta, Mas? Udan. Panas udan. Udan panas lengale. Ah!
salto roll belakang rada rene dik gaju. Pengestu nek enek apa-apa titip damar ya. Nyoki jarane jarane. Balini tandu ya. Orangnya nggak semua. Atas. Aku itu papa sakit lemu. Kayu kopral. Kopral. Orang yang anggaran UGD. Orang gue kopral-kopralan. Kau sih ngarep menafkahi termin ini di siapa? Tadarnidi. Tadarnidi. Gak nganggu kopral-kopralan. Wis tuwek mas, wis tuwek. Mau cari konreokan kok? Sing akon rima, sing akon kopral sapa? Aku lak mau ngilep bocah iki lho, rodok rene engko timbangane neneng kene ngantuk kejerumup lak ngono to. Tak kira kok siap. Aku gak arep ora aku lak ora ngomong arep kopral to, Mas. Nggih, Pak. Nggih, nggih. Darodong apa ora? Udang enong. Dong pora. Dong. Dong, lah ya darodong. Darodong. Eh, weh, kowe. Nadian darodong. Nadian wadon sarto rabi sokumpul Yendek cah loro Mbak Yadan Didi, Vidiada, Mbak Elisa, Mbak Ledesi Diada, Bu Bodo Lede. Duduk iya. Duduk njok piye iki? Duduk. Budak kunung sing nganggo eng, nek kurak sing gludak-gluduk. Lah aku. Odo rada odo lede. Tedep-tedep ngada tedek. Tetep ngadek. Tetep eh? Ku tetep ngadek. Ning tedeng ada. Oh. Iya. Sing penting ora redur-redutuk. Apa kuwi? Runtuk. Redur-redutuk. Angel. El basa gunung kidul angel. Dek. Sesuk ki ana wayangan gagrek gunung kidul iki basane sewengi ngene kabeh. Dek. Dijamin perjuangan jerakelingan menalangkan oh.
apa ora? Syukur bisa. Sodor-sodor bidi sodor nyada padang. Dudun. Ya, tiga roda. Tiga roda. Caping gunung pun diatur kelek kareng. Sampun Mas Yusuf. Tadi wonten ingkang ngresakaken wisa tresna kalian lali janjine ya, mriku monggo dipun pinangkani ya. Ingkang pareng badhe nyari rani sinten Mas Yusuf? Mbak niken rumbien mengko. Okay. Mengko lagi nyonyane. Genduk niken ya, berdiri. Minyak telon acap tiga anak wangi tewangi bayi. Minyak telon acap tiga anak wangi tewangi bayi. Drang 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 cerut delak. Minyak telon semono dong no. Minyak telon kan gorokannya radadadadang. Oh ya weh. Apa? Radang tenggorokan. Nggih. Gendhuk, Sayu. Halo, Pak Gareng. Niken. Kok saya entek ngene iki akine. Wis kunjuk susu rong. Ampun jano. Ya kurang akeh ya e. Susu. Susu sing coklat apa sing abang? Misuka tadi, yang biru. Biru ya, Dek ya. Biru Misuka ya, biru. Lagu karo diganjani Mbak Lady Sidiada. Mbak iya Mbak Elisa, sama Mbak Niken. Mbak Niken ya. Aku nganggo bahasa Arab genti aku istirohat. Ya ya wis ngono gandeng ngaki kesehatane ya dijogo. Ora Mas, ora tau tanggung jawab kok. Oh ya ya ora wis stop nganti rampung Mas. Ah ya sip. Siapa kuwi? Kok nine kaya kenal. Ning wisa tresna apa? Wisa tresna. Apa maksud sini? Lali janjine. Lali janjine. Anu. Lali janjine bae saka menjane Mas Irwan Effendi. Lagu sing viral, Tirner mirnggur sir tartur der.
kurwir ngarcer nertar bareng-bareng ngurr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 Cetro bukti ini oleh 1, 2, 3 lho kaya son gini gini nenggon ku sartur duar tirkar ter ter alur alur sesarengar karyan kir jursor arsor bingung tahlilan gondungo apik banget nikir sornya arpir marikir ayur dir kaya wong perindapan malah tirner mir gursir tartur der soalnya enggak bernyaber ya ublek kita kekuatan ceker babat yuk cer cer ner ker wer ner ngar ndir ker ker sone ki apik yo sen son gon aku mas pas son drekmu ne pikire mewer-mewer ki son apik ki kene muni yo kono muni ning nggih yo sebanter salone ki yo iso banter sebabe apa mas salone iso banter e ha yo mergo seru mergo apik mau mergo enek SC lho kok S nek ora enak se ya ora salon ning alon. Oh, ngono ya ya ya. Iya. Dadi nek alon kok ngene Mas, nek alon kok bener mirngur sir tartur gur. Ha ning suarane bening lho ora war-war-war-war. Bener tar war-war ngur. Mar ya dirmu Mas Ngadiono. Lho, Dion. Ngadiono. Ngadiono. Dion barang. Dion, KTP ku Dion. Dian cepi lho. Kok Ngadiono panggilane Dion ngono. Heeh. Mbok omongke nek jenengku Ngadiono to. Dion. Dion nek iso Ngadiono. Jenjene kowe nek. Hey! Dada,
lampir kursi tak tunggu kuing aja neng tawang tamu nganti lingsir serangeng nunggu kowe aman kawitan kok plupoh seragen paidi laras kok paidi laras lho kok plupoh seragen paidi ya paidi laras plupoh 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 seragen anggo waya-waya waya-waya jos ya ora nek jos ora nek garek speakere wo iso weruyo-weruyo bujur-bujur dar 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 mar tertender pelander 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 pelak 6 lah pelander pelander sen sen kowe ning Mbak Niken, silakan duduk kembali. Ya. Ayo nyonyane. Nah. Nyonyane. Nyonyane. Digandeng, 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 digandeng. Nyonyane sapa ta, Mas? Nyonyane. Oh, Ngadiono. Iya. Nyonya Ngadiono. Bu Ngadiono. Ndi mau Oh, iya. Wah, kok ora. Mbak Elisa boleh lenggah riyen iki masalahe perkara keluarga. Iki perkara keluarga. Iki urusan keluarga, urusan kasepuhan. Kasepuhan aku gak melu-melu. Peteran, Dik. Ya, ya. Yang pokok yang barang yang uti, yang uti. Oh, yang uti. Rene yang uti. Yang uti. Ya. Jarike anyar. Nah iya iya. Kile sampean menafkahi dek neng plaosan gitu. Alhamdulillah temonjo, temonjo. Digandeng to ya sing romantis to ya. Ora perlu mesra. Loh, sudah tidak butuh kemesraan. Oh, ngono ngono. Nek wis ora jaharan ning jahanam nek ngene iki. Ayo berarti nafkahi kok terus sudah tidak usah mesra. Harusnya kita itu menunjukkan kemesraan kita supaya ditiru oleh masyarakat bahwasanya dalam berkeluarga itu harus mesra. Lah sing mesra ning sak niki kedekmen ora. Lah ndekmen tak goleki kan ora ketemu lho. Mbok yo sing wis yo wis to dik sing saiki baleni ngono wae. Kok jur baleni ora. Damar yo adik ra. Yo adik ra. Kayak lanang wedok apa banci? Yo aja ale banci. Endi mau? Ayo alah kowe iki anggar dituntun kok angel men to. Tek rene. Iki ning dina-dina ora tak tuntun mesake kok. Ayo. Ning pasar yo tak tuntun. Ora nek tak tuntun ning pasar ngutil kok Mas iki yo. Copet, copet. Sini sayangku. Saya pokoknya sumpah. Saya jahat.
saya itu kalau tidak ada dirimu terasa dunia ini maghrib terus rasanya. Oh, maghrib terus? Tidak ada fajarnya, tidak ada subuhnya. Oh, maghrib terus. Petang terus. Iya. Kesini dong. Kamu sekarang langsing apa tersiksa batinmu? Sini ya. Dulu. Sing nyiksa nggih njenengan to. Hah? Sing nyiksa ya njenengan. Iya, tapi kan iki aku sing nebus dosa. Anakku ya wis ngakoni nek iki bapake. Heeh. Gur garek sliramu. Nebuse nganggo napa? Lho, sing penting iki lak ati panjaluk pangapura wis sah. Heeh. Wis padha legowo ngrumangsani. Heeh, wis ngrumangsani ngelenggono. Lepat ngelaku ngaku lepat. Nggih. Damar wis ngelenggono, aku ya wis njaluk pangapura. Aku sing ora ngelenggono. Karepe arep piye karepe? Apa kelakon damar tak goleke mbok liya? Nafkah kok bola-bali setahun 100. Loh, setahun 100. Lah 100 iso ngurip setahun tergantung bagaimana wong wedok. Lah kuwi ditukake tukake tanggalan lak Januari tekan Desember ya. Bener, bener. Pokoke tanggalan. Kok Januari teko Desember setahun. Tahun 100 tanggalan. Kita kan keluarga rayap to. Kowe anggere suwe ra tak jak kiku-kiku kok ngono to. Keluarga apa? Sik katon napa saiki katon? Keluarga rayap, Pak. Lho rayap, rayap. Ya sing ngrikiti speaker sing dirner mir gur der tar tur der. Pun sakniki gek njak napa. Saiki ngene lho Cah Ayu, katresnane pun Kakang. Soko adoh iki aku teko. Nyaketi marang sliramu. Liwung, liwung. Yen wis caket wis tak rangkul badan sariramu, njur tak bisike ana talinganmu. I love you. Iya, Mas. Masuk ora, Mas? Masuk. Sesuk tak contone. Ngadiono. Padake mbiyek-mbiyek. Yes. Piye panggung, panggung, panggung piye panggung? Panggung. Panggung piye? Ngono ngene lho. Sing endi to, Mas? Kuwi panggung ala-ala krotok to? Panggung. Panggung iki apa to? Alah, le mau kowe krotok ngono ngene lho. Nutok panggung ngono. Heeh, heeh. Krupuk ngono lho. Ngene ya Dek Cah Ayu. Nggih, pripun. Ora cedak-cedak to. Lah nek ora cedak ngono kuwi ora tekan kok ngeyel lho. Nyanyi wong loro. Supaya ne awake dhewe ketok hal sing bungah keluarga bahagia. Heeh. Acara ini. Nembang nopo? Apa iso? Yasinan opo piye? Lewong kok yasinan. Hadroh, hadroh lho, hadroh. Hadroh kok iso yasinan iki. Hadroh apa? Lewong ya, Mas? Lewong. Lewong ya, Cah Ayu. Aku mah ora lewong. Aku lewong marang sliramu. Aku ora. Eh wis, butarane. Lewong 150. Aku ora lewong. Lah piye? Ora. Lho, ngelegani kene. Aku ben ra lega, kene mencen ra tak gawe lega. Oh, ngono, ya ya. Aku nek wis lega terus turu kok, Mas. Ujung-ujungnya rak mengono ta. Piye timbang ra omong kok aku. Ya wis terusno bae. Jalukmu lagu apa? Tak turuti Cah Ayu. Wah, wonten pamundutan sinom ta. Sinom. Oh iya. Iso. Ayo kene. Sinom e kene. Bener rene. Sinom gandrung, yo. Wong sing arep nembangke kene kok. Mosok kene arep gandrung aku. Oh ngono ya. Iya, kebalik dong. Oh iya iya iya. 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 Iya sayang. Sayang-sayang mergo lali jenengi. Iya. Iya. Moci nem romo lu tempi. Piturung. Piturung. Genderane. Pelak enam, pelak enam, pelak enam. Na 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 na. Memanismu. Wah, aku mumet ya aku. Eh? Ganti sirah. Napa kak mumet? Maka dilanjut toh, song rembuk aku. Memanismu kangu. Seniman tutuke wong ayu sing putri sandiwati ayane monggo ya
gelem ya cahayu tak bobong tak gendong tak indit wis kayak langsung apa tak seret seret rakatut ya mancing ono taman kaputren ya cahayu minum rodakol. Apa-apa? Panjenengan riyen. Obat suket po kuwi? Rodakol. Rodakol iki rodakol. Oh. Prokol iso ngantek rodakol. Rodap. Tertentu. Tak tu. Aja loro kok nang aja ngono. Ning aja ngono. Bojoku tak aturi pinarak lenggah meneh ya lanalan gelange anyar saiki mulo ket mau gur nginang ngene ya kemeng ya gelange anyar iki gelange jenengan ku ya apik kok asli nek iki kok Mas iki ya ya asli asli semprotan niki oh ya wis kena keringet gatel eram ya. Yo gak apa-apa. Wis rada ijo lho Mas, tolong sasi lu tak doske. Teng celekit. Heh ngono aku ya wis ireng-ireng kok ngene ya. Bolot kuwi. Lah iya bolot kulo ora ireng-ireng kok bolot. Iya, Mbak Elisa. Monggo katuran jumeneng. Cek cek. Nggih, wonten dawuh Mas Isa. Iki gojeke iki diteruske mengko lek guru-guru. Nggih. Iya. Kripek gedang, kripek telo, si gedang. Dukui karepe. Parian bagus. Tak lo nek tawa kok aku biar tuku tak goleh-oleh kok. Bisa sampean ge. Kripek
kecang kripik telo siti edang padaroto. Engko tak terusno nek gara-gara gojekane Mas Ngadiyono. Nggih Mas Yusuf. Mas Gareng. Mas Gareng tralala tralala tralala. Sehat selalu Mas Yusuf bersama amin. Rombongan semakin sukses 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 sukses. Semakin sukses. Sehat sehat sehat. Sehat. Berkah barokah semuanya Allahumma. Amin. Amin. Derek titip bojo kula kalih anak kula damar tralala. Beres, beres. Nggih. Nyuwun pangapunten sedaya kelepatan gojekan dalu niki. Mbak Elisa dereke ngatos-atos mengke dalan. Sami-sami panjenengan lancar anggenipun ngringkit dumugi. Gelap, kita akan syuting paket kedua. Hai Devina, teman aku. Kita di TVRI sekarang akan syuting paket kedua Gongso Ngetren. Kali ini kami akan mengucapkan Zolaine deh, hari lebaya ini. Nah, aku akan mencoba dulu. Iya, spill Mbak Tatin. Mbak Bella dulu. Hai, tukang cantiknya kalau diri. Wait, wait, live IG. Wah, ngerti aku malu. Assalam. Assalam. Ini ada Ibu Budi di sini. Ayo, yang cantik yuk datang ke TVRI yuk, nonton yuk. Iya. Kita mau mulai. Iya, sini. Boleh, boleh. Dari paroki Bugera. Is it?
Kamis jam 8 malam. Thank you.
dan terus mau kisah karo Mbak Tati apa sama aku aja ibah nonton ayo nonton di kolom lima Oh,
kalau yang tekanan itu barang itu mau yang mengatur barang jenengan perlu perang dokan itu mau ayo sama kasih lah semarin perang dokan jenengan awam sama tahu kok batatin kok duidok asik besar dua lagi yang berlunjur awam sepatutnya aku nyawang batatin yang orang ini kok kuyuk babon ngarang lagi untuk orang ini babon ngarang lah padung iya di tempat itu Kepo. Ora. Sak iki ora kok. Ih. Ora mung pi terus.